ya, wong wedok kuwi nek iso kaya durian. Ambune wangi, regane larang, daginge kandel. Aja kaya nanas, wis regane murah isih gatel. Wong wedok kudu duweni sifat setia. Mas yo diesemi wong lanang ganteng, ora gagas, milih merem. Selingkuh kuwi bukane awakmu hebat. Wong sing hebat, Mas yo dirayu juta-jutaan wong lanang, iso nolak. Sepurane aku iki wong setia. Eleng yo, wong wedok sing ora iso menghargai bojone, berarti ora iso menghargai wong tuane. Bener apa ora bolo? Gedang selirang rasane legi, wong wedok sayang kudu duwe sikap terpuji. Gedang selirang dipangan boyo, jare sayang kok milih wong liya. Gedang selirang rasane pahit, jare sayang kok milih wong duwe duit. Gedang selirang enak rasane, nek pancen sayang setia karo bojone. Salam waras lawase.